Sandangan ketoprak. Yupartiah seneng atine wis bisa ngrampungake anggone nambali sandangane ketoprak sing wis padha suwek lan lungse. Ya pira-pira bisa tak tambali isih bisa tak nggo meneh. Arep tuku sing anyar ya durung duwe duit. Muga-muga akeh jobe bisa nyambut gawe lancar senajan hamung melu ketoprak. Gusti paringono sabar. Tembunge Yupartiah ledek ketoprak Kidung Kencana sing wis mapan. Durung suwe anggone ngreneng ana swara saka njaba sajak ngundang Yupartiah sing lagi lempit-lempit sandangan ketoprak. Nyu Yupartiah, nyu. Tenggriya ayu. Pitakone tamu sing lagi teka. Sinten nggih? Monggo Mas, sekedap. Jawabe Yupartiah saka jero omah. Banjur tamu mau lungguh ana kursi ning emperan jaba karo nyumet rokok jarum super. Ngenteni Yupartiah anggone lempit-lempit sandangan ketoprak. Monggo adikku den bindeng. Ya. Tumben. Lho kok ning gubukku sajakane wigati apa iki? Rak padha sehat to keluargane? Pitakone Yupartiah karo nyelehke segelas kopi kanggo tamune sing jengen Den Bindeng. Alah Mbak Yu, kok malah repot-repot gawe kopi barang to Mbak Yu. Iya, matur nuwun Mbak Yu. Wangsulane karo nyerot rokoke. Piye adikku? Ana apa Ana apa kok sajak gati-gati? Tekone Yupartiah meneh karo nyawang tamune. Ngene lho Mbak Yu. Tekangku rene sampeyan ku arep takjak rembukan ngenani ketoprak. Monakamu iki nek njaluk sunat to Mbak Yu. Njaluk ditanggapake ketoprak. Nah kira-kira ketoprak apa sing Mbak Yupartiah elok iki ketoprak apa? Ngono lho aku anut wae. Jawabe Den Bindeng karo njrutup kopine. Oh walah, ngono wae kok nganti kaget aku. Ngene ya Di ya. Tanggapke ketoprak Kidung Kencana wae ya. Wenehi lakon larung sengkala sing apik supaya sabibare ditanggapake ketoprak mau pinaring ana sehat lan pinaring ana lancar anggone nyambut gawe ngono lho Den Bindeng adikku lanang. Wangsulane Yupartiah sajak ngalembono karo Den Bindeng ben seneng atine. Pancen saka omahku sing tak karepake ya ketoprak kuwi kok yo. Pancen aku wis krungu kabar sing bar nanggap ketoprak Kidung Kencana iki peningkatane urip iki akeh banget kok yo tenan. Malah wingi tanggaku iki Pak Arman iki bar nekake ketoprak Kidung Kencana. Lho ingon-ingonane sapi saiki dadi 201 asale sapine ku mung 3 glintir iku tenan kok yo. Ning ya anu yo sing tak jaluk nek isa ya. Dina malam Jumat sing arep iki lho yo. Engko kandhake karo pimpinane. Aku ora kober aku arep budal nerusake
Penggian sithik kalau yo. Rak yo kena kanggo tambah to yo. Wangsulane Den Bindeng seneng atine iso ketemu Yupartiah. Oh iya, malah kebeneran beneran banget ya. Dina kuwi iki isih kosong. Lah iki tanggal aku isih lawang, iya ta? Engko aku tak kondo karo pimpinane wedok kok pimpinane. Sing jenenge iku Ibu Sukma Wijaya. Ya ngembani kok malah ngembane ya kuwi. Sing wonge gedhe durayu dhewe iku mbane. Ya. Wangsulane Yupartiah karo njawil pipine Den Bindeng. Rumangsa bungah atine Den Bindeng banjur pamitan mulih. Tambah dina, tambah minggu, ora krasa wis sewulan. Wektu sing dijanjake karo Den Bindeng dina malam Jumat pementasan ketoprak Kidung Kencana. Yupartiah katon sedih atine amarga arep pentas nang ngene dulure wae sandangan ketoprak ora ana sing apik, malah tambal-tambalan. Nanging Yupartiah tetep sabar. Wis lakone wis ketemu, malah sing njaluk malah sing duwe gawe dhewe. Tolak balak sengkala Kebo Marcuet. Sutradarane ketoprak iki wis ndapuki pemain-pemaine dilalah. Dapukan sing apik kok tiba ning aku. Dadi garwane bupati. Aku nelongso sakjroning atiku. Ning aku moh piye? Aku gelem njur piye? Mergo sandang aku elek. Kepiye maneh yen dituding sutradara ora kena mbantah. Grenenge Yupartiah sakjroning ati. Ketoprak wis kawiwitan bar tari gambyong kelir pisanan Kabupaten Grati Bupati Bandar Subali kaadhep ingkang garwa Jinggowati. Gending pambuka wis cukup banjur nata praja antaraning bupati lan patihe. Terus Bupati Bandar Subali bagen binagen sakjroning pendopo. Jagat dewa wasisaning Bathara Jagat. Sadurunge jeneng sun lungguhaning dampar denta. Wis katon andher swane patih Bandarpati lan prajurit. Malah iki kadherekake garwaku sing tak tresnani. Wong ayu Jinggowati. Padha rajo swanmu ayi wong ayu. Pitakone Bandar Subali marang Jinggowati garwane. Pikantuk berkah pangestu Kang Mas. Suwan kula mboten wonten alangan setunggal menapa-menapa. Sembah kula katur Kang Mas. Wangsulane Partiah sing dadi Jinggowati sajak semu isin garwa bupati kok sandangane tambalan. Sembah bektimu wis tak tampa. Ora liwat puja pangestunipun Kakang wae enggal ditampa ya wong ayu. Malah pun Kakang iki kata lumpen. Sira wis tak cawisake sandangan kang sarwae dipeni. Kabeh sarwa emas, kaplipit sarwa emas burlian. Malah tak tumbasake berlian sing dipeni ora karuan dununge akeh ya. Sandangan kaya mangkono, sandangan tambalan kok dinggo ngadep ana ing ngersanipun Kakang wong ayu. Ya wis ora dadi ngopo. Krasa nratap atine Yupartiah. Sajak kaya dicenges karo bupatine. Senajan hamung sandiwara, Yupartiah ora kuwapa ngucap. Hamung mantuk-mantuk. Ngestokake dawuh Kang Mas, ngestokake dawuh matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun sanget Kang Mas migatosake ingkang garwa. Matur suwun sanget Kang Mas.
Jawabe Yupardiah ngetokke luwih. Sakwise kelir sepisan wis rampung, Yupardiah mudhun saka panggung. Ora krasa wis arep rampung kabeh sebab wis ngancik jam 3 esuk. Den Bindeng ngampiri Yupardiah. Yupardiah, wah, aku matur nuwun banget yu. Suwun banget tenan. Pentase menghayati temenan. Wong-wong padha seneng banget yu. Wong-wong tenan padha seneng banget. Sesuk-sesuk tak tanggap meneh. Aja kuwatir yu. Aja kuwatir. Tembunge Den Bindeng karo nepuk pundhake Yupardiah sajak seneng banget. Yupardiah pamitan mulih. Atine isih kepikiran nalika dadi garwa bupati, kaya disinggung bab perkara sandangan. Sakwise tekan omah, tas diselehke, Yupardiah ngembeng mripate ngetokke luwih. Kelingan tembunge Bupati Bandar Subali, senajan namung sandiwara ketoprak. Sakjroning atine Yupardiah ana keanehan pementasan mau bengi. Banjur tas dibuka meneh diteliti, mbok menawa ana sing ketinggalan. Yupardiah kaget rumangsa kaya ngipi. Sakwise tas dibuka, saisine tas sandangan perhiasan dadi anyar kabeh. Malah perhiasan imitasi dadi emas murni kabeh. Lho. Kok dadine ngene iki piye ya? Kamangka aku iki ora ngipi lho. Apa tembung Bupati Girati Bandar Subali mau bengi iki Kang Slupan bangsa alus. Lan sabdane mandi ya. Aneh tenan. Grenenge Yupardiah gumun banget. Yupardiah menyang sumur ngresiki raine karo batin gumun tenan. Yen ngono budaya Jawa kuwi pancen sing seneng ora mung manungsa tok. Senajan bangsa sing ora ketok wae uga seneng. Nyatane ngerti ngersulaku lan mbiyantu marang aku. Gusti sing gawe urip pancen adil. Pancen adil tenan. Matur nuwun Gusti, matur nuwun.